dulu, kasih, kasih, kasih. Durung perang kok wis getak. Saking glelengku kowe. Aha. Amun sura merata, jaya merata imbang yen padha-padha. Oh, sapa iki? Lho, dadak takon wong Kresna ngono. Oh iya ning. Kula nek mboten ngenten iki mboten kelakon penjangka kula. Gong. Eling to, Le? Iki ning negara Ngamarta kok gawe geger negara Ngamarta karepmu piye to? Truk, rene gejlek cengelmu. Mundur, kere. Kere koyo kere. Rekoten prayitno semuri resiko bali titiyoni gandayani trisanya purnama sasi ing Bagong kowe tak arep-arep cah Bagus la kok dadi orang tepi kewajiban kaya kakangmu sak kloron pancen tak sengaja Pak. Aku rasowan wanci goro-goro. Aku jane wis ngerti gareng nembang apa Petruk nembang apa do begijikan. Ternyata ketok saiki sapa yang berperan besar dalam hal goro-goro. Loh. Maksudnya piye? Nyatane kowe metu wong telu Semar gareng Petruk blas ora ana sing iso gawe guyu penonton. Kehilangan nyawa. Nyawane aku. Wah, ora sombong le. Ya mengki mau mergo klasikan, bapak ki piye sepuh ngetokke sing klasik-klasikan. Saurarane klasik-klasikan kan ana dagelan, kaya to. Mothongo lan sak piturute. Mothongo ki ngapa maksude cah kuwi? Hah? Saurarane Petruk dadi Rawana, Gareng dadi Rama, Semar dadi Sinta. Lho, iso dienggo menghibur kok meng. Coklat abang ijo putih. Coklat biru telek kebo. Wong cah kok omongane kaya ngono ya. Ngopo Bagong? Ngene, Mir. Sawangku ngersane bapak kejaba aku ra melu gara-gara, aku jane duwe wigati, Pak. Wigati apa? Demen aku jagongan karo Petruk karo Gareng, ngoten to, Truk? Heeh. Ngoten, Reng? Iya. Kowe wong loro do rangkul-rangkulan karo mangsamu, aku ora grantes pikirku. Hah? Kowe wong loro do so. Wah. So iki tangan to tangan ditempleki lho. So ngono kae. Terus rangkul-rangkulan nambung-ambungan wong loro kaya le bagiane tumpuk undhong iki atiku grantes, Truk. Lho, kuse to. Biyen jaman semana kae ngrembug apa? Alah kowe bar ketemu karo Begawan Slontrot, Salantara. Salantara. Bapakmu dek jaman kowe urung di PR Semar. Semar iki bapak sambungamu. Bapak ya wis ngerti ya, Pak. Iya. Kowe mbiyen jenenge jarane Pecok karo Mercu Buana, Mercukilan. Mercukilan. Heeh. Terus kowe digawa karo bapak Semar wujud kaya ngono kuwi. Terus kowe gugat nang kayangan takon karo wong tuamu, kowe dituduhke karo Bathara. Sapa? Terus Sang Asih Prana. Heeh. Sang Asih Prana. Bathara sapa kuwi? Bathara Wenang. Bathara Wenang. Apa rumangsamu aku ra iri? Apa rumangsamu aku ra meri? Aku yo meri, Tru. Aku ki yo kepengin ketemu karo bapakku, ketemen. Nguyuh kowe. Ketemen-ketemen. Ketemu karo wong tuaku, ngono. Aku mau bar munggah kayangan, Pak. Ngapa neng kayangan? Anu tuku dawet. Ayo mesine aku neng kayangan ki. Gugat. Gugat. Ngersane dewa, tak kon nuduhi sapa bapakku. Terus piye le? Bathara Guru maringi dawuh. Ora. Bathara Guru ora ngerti sapa bapakku. Terus pau nesu. Lho. Nesu kowe, nesu.
mungsuh dewa perang, mungsuh dewa Bathara Indra kalah aku tuh. Mosok? Ora tekoken mau sore kok. Ora tekoken mau sore ngerti critane apik. Bathara Brahma ngobong aku ora mempan. Wo, tak duduhi bojoku budha. Hmm. Bathara Brahma mlayu. Oh to. Heeh. Terus bar kuwi aku ngadep Bathara Guru tak takoni, Bathara Guru jane tiyang sepuh kula sinten? Bathara Guru ora ngerti, aku marah. Heeh. Nesu wae. Bathara Guru nibake guntur geni guntur angin. Terus aku ora apa-apa lho, Tru. Mosok guntur geni guntur angin iki pusakane Bathara Guru iki kenapa-apa iso lebur kok ora apa-apa. Nyatane aku jek wutane kok. Iki lho, Dra lho, sing ora tanpa cacat sae mitem-mitem. Ha terus Bathara Guru ora iso nduduke bapak ngutibani guntur geni guntur angin ora apa-apa terus ditibani Cismanto. Cis Trisula kok Cis Manto. Cis Trisula. Tibane Cis Trisula aku ya ora apa-apa. Bathara Guru bener rada keplayu saka kayangan gila karo aku, Pak. Kowe kuwi. Amin. Kun sing langit kelap-kelapatun lirikin sanging risang mawe gandrum sabaran gatulu wukir moyak mayik saking dias baliwur Bagong kowe ki piye to Lim kayangan ki nggon dewa lah kok dadi kowe ngerusak kayangan gawe geger kayangan apa ora wedi karo welaking dewa welak piye welak ya ngombe kae ngelak. Bocah kok kandhan-kandhanan ning elira jamak-jamak. Lah terus nek kowe tekan kene iki karemu, ngene Pak. Aku bareng sawetara tengok ning kayangan iki ngenam-nam pikir, ngenam-nam ati. Aku kaya dadak munggah ning kayangan iki ngopo? Wong kagareng iki kakangku, Petruk iki kakangku, kowe bapakku sambungan. Mestine sing ngerti lahirku ra ya mung kakang-kakangku ro bapakku to. Ha, tekaku ana ing papan kene takon karo Gareng. Aku ki sapa reng jane? Asline anake sapa? Bapakku sapa? Waduh. Waduh, Gong ya sing gedhe pangapuramu. Nek kuwi aku ora ngerti, tak gawe papat matamu reng. Loro wis kira warto gawe papat ki piye? Men kaya medi-medi napa piye? Anjur sak penake dhewe ora anggepe ora. Petro ngerti ora, Tru? Ora, Gong. Waduh. Aku kan sapa, tak kan sapa, Tru. Oh, ayo. Mir. Bapakku sapa, Mir? Kowe tak kandhani mesti ora percaya. Biyen jaman londo biyen. Biyen ana londo lanang. Perang neng alas. Neng kono ketemu kere wedok. Londo perang ora tau ketemu ro bojone bareng ketemu kere wah dipek bojo. Terus meteng lahir kowe kuwi. Tenane men. Ceritane ngono. Dadi kowe iki jane pancen bapakmu wis ora ana mergo bapakmu wis mati di bedil pejuang. Semar ini gawe-gawe kita gitu. Mbokmu mati kunduran. Lahir ke kowe terus mati. Berarti aku turunan Eropa. Waduh. Guayane. Kok rambutku ireng? Aku ya ora ngerti. Piye to, Pak? Kok kowe ora ngerti karo bapakku iki piye wong kowe iki wong tuaku sambungan kok. Kowe ya ora ngerti orang? Ora ngerti Gong sing gedhe pangapuramu. Kowe ora ngerti tenan to? Ora ngerti. Aku kok iso ketemu karo bapakmu jaman semono. Lah aku ngatas karo dewa kok. Aku ngatas karo dewa ya ora diduduhi kok. Nek ngono ora adil donya iki ora adil Pak aku mah nek mung kaya ngene iki aku trimo ngamuk nek kene nek ora ngerti. Kok Petruk mlayu kowe. Ayo ora kaya ora sah dirusi. Thank you.
ngombe anggur apa ya anggur semar. Sana aku nek mabuk iki ngawur. Nek monggo aku waras. Tenan aku nek muni nganggur. Ambara do mlayu miturut mlayune ora pangling kan ning negara Ngamarta sisan gawe pokoke nek urung nganti ana entuk keterangan sing gemandul sing gematok ate burung kendhong nganggo bakal ngerti karo kanan pisan menane. Dadak mlayu ki piye to, Pak? Bu Agung mripate wis sabang. Nadyan gunemane rada semu gojek. Ku apal karo Bagong nek mripate kaya ngono kae ki ora iso dindakake. Lah terus piye? Mlayu ning Ngamarta wae terus. Thank you.
palugon laguning lekas lukito linuting kitung Koko Prabu Ndorowati sawetawis rawuh katuran karaharjan tedhak paduka inggih yai tansah pinengane ngawi dadan niring sambi kala Kresna haganggu aku katurake basa aku katura Dimas Werkudara kadhangipun kakang ndak tampa ora lat pangestunipun kakang tampanana Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya ya Arjuna ndak tampa yai kula wonten timbalan ing adawu semu kagiyat raos ing manah dene sawanipun ngroko Ndorowati wonten garing Amarta benten kelawan saban-saban liripun kados pundi miwit ing ngroko prapteng ampel wates negari Amarta nadyan nembe ngawontenaken pasewakan liwa dene soroting negari katon surem tejanipun boten wonten menika menapa ingkang kapenggalih saha menapa ingkang jalari kawontenanipun kados mekaten Yai Samiyaji Koko Prabu ngemuti dhateng lampan ingkang sampun kelampah mboten kanthi kanyono-nyono biling kang rayi wekdal ingkang sampun kepengker nyumpena wonten ing ngababar kawursita madyan ing pasumpenan mboten kanthi kanyono-nyono negari Ngamarta keblabaking banjir ageng satemah mlebet wonten ing Datuloyo poyang payingan sangya para abdi dalem ing Ngamarta miwah kagiyat raos ing manahipun ingkang rayi dupi ngawuninganing agenging toya ingkang nedheng bena tumuli ingkang rayi medal alun-alun pepengkeran pados margining kawilujengan Koko Prabu lampaning kados mekaten menika werdinipun menapa mugi kepareng hamba barono dhateng ingkang rayi Ngamarta jagat wisaning Ubatara Wayaptara jagat yayi impen menika peranganipun wonten tiga titiyoni gandayani lan puspa tajem inggih mekaten mongko impen ingkang ambabar dados kasunyatan menika wancinipun gagat arahina tegesipun menika manjing wonten ing puspa tajem utawi kadoro dasih inggih mekaten Koko Prabu lajeng wancinipun nalika ingkang rayi guragapan saking nindra wancinipun sampun gagat bangun rahina Sang Hyang Surya sampun tunggang gunung ing brang wetan Koko Prabu menapa impen menika badhe ambabar dados kasunyatan niat langen ing kalanggiwan aklar andan moncar ong tinon ler kekonang surem soro tetan badang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing dereng ngantos paripurna katrenjo rawuh ing wang pikulun manik mewah iwang pikulun arado akarya kagiyat sangya para Pandhawa Thank you.
kadine trane nganggo rapo sabdaning kukila ringkani koro saketer kini dungan ingkong lir wuwu sing pini panco in wangat dipukulun damel kaget prawu paduka nyang madya padha iya punto ulun payah ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ulun tomah karya bombong tias ulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya kresna ulun tompo nurut guru hakeku aku ngaturake sembah iya werkudara ulun tompo iwang miku lo narado kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya punta dewa ulun tompo pukulun narado kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kresna ulun tompo Nrodo kakekku ya Werkudara. Pukulun iwang jagat nonton iwapi kulun Narodo kulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Janaka lun tampa. Janaka lun tampa. Wonten menapa pukulun dene kesesa tindak paduka. Semu wonten wigatos rawuh wonten negari Ngamarta. Darma kusumo. Prapta lunune negara Ngamarta sayekti nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Waktu dina iki kayiwangan geger dipun sababaken menapa pukulun ora ana kejaba mung muganing panakawan kita ya kuwi Bagong ing nalika semana mungganing kayiwangan ngupaya kelawan sudarmane mongko ulun wis paring keterangan ingkang gumathok lawan Bagong munggo asal mula bukaning si Bagong ewadene ora narimakake wekasan ngamuk ana ing kayiwangan ya mung gumun penggalih ulun teko Bagong duweni kedigdayan ingkang linuwih. Kedhitik ulun tamani guntur geni guntur angin mboya tumama, ulun tamani cisjar trisula uga mboya tumama. Malah ulun keplayu saka kayiwangan. Puntadewa, Werkudara Kresna, padhangna Suralaya. Elingna, emurna si Bagong aja nganti hamberung ing datanpa pitung. Arjuna, ulun ten paring adawuh. Panakawanmu ki piye? Sinayeng manglung mintonaken mintonaken tiwi kramaniro Kakang Semar kula lah kok dadi kowe ora elek-elek karo anakmu pokal gawene Bagong mengkono mau sayekti ora mung bakal gawe wiranging panakawan dhewe nanging uga nyempyuk marang asmaning para pundhen Pandhawa para Pandhawa ngono kok dadi bendaraning para Punakawan lah kok dadi kowe ora ngelingake marang si Bagong ing nganti wani kumolancang. Kakang Semar. Destun temen ing atase iki Semar kuwi tinuwakake ana negara Ngamarta. Nanging sabab apa dene ora elek-elek karo si Bagong. Ya bener Bagong kuwi wong kang wis tuwa, nanging Kakang Semar menunggu dadi wong tuane. Nganti Bagong wani gawe wiranging para Pandhawa Iwang Pikula Jagatmata lan Iwang Pikula Narada rawuh ana ing negara Ngamarta ngendikake ento Bagong gawe geger kayiwangan apa wis memper ing ngatasé titah swantah wani gawe rame ana ing kayiwangan mangkir yen ampun dukane kula sik kula tak omong kula tak matur kula niki mlayu-mlayu nganti kringete kaya ngeten iki ya merga saka pokal gawene anak kula. Mboten melu kewajiban minangka dadi abdi nglakoni tetembangan suka-suka parisuka.
Lah kok dadi malah Bagong niku tekan Karang Kadempel. Ngunek-unekke kura, ngunek-unekke kakang-kakang ne. Takon karo wong tuane mongko pun kula glentrehke ya mesa ora percaya. Malah kula mangsa borong darane ajeng midana dateng Bagong pun nek mboten diingetenke bocah niku mboten kapok. Ruto saking kudha sang kuru kula yen namutusa sang Sri Bagong nene nggih tak takoni kowe bloko karo Janaka mesti kemawon kula boten tau matur Dora Alendra Janaka kowe mentas saka ngendi kayangan bloko kowe nggih Iwang Pikulun Bathara Guru Keplayu saka Kayuwangan Iwang Pikulun Rada Dere akit tindak Iwang Pikulun Bathara Guru kayangan nopo enten pengamuing Raja Ditya Raja Ditya Ratu Buta saking negari Parangkusumo jejuluke sapa Prabu Bagong Yaksa ora cengengesan aku bendaramu lha kok dadi kowe tak takoni cengengesan apa rumah sama ngejak gojek karo dapurmu Bagong non tingkah polamu sing kaya ngono mau mirang-mirang ke Janaka mirang-mirang ke Koko Prabu Darma Kusumo gawe wirang kakang Mas Werkudara kowe kena delik ke apa ora kula pulun mendo nek pun wonten sing paring keterangan bab napa sing kula goleki kula kepengin weruh Sudarma kula Bapak kula Iwang Pikulun Bathara Guru wis paring keterangan teko kowe isih ngeyel banjur karepmu apa kula mboten gadhahi karep napa-napa kula mung kepengin weruh wong tuwa kula Bagong nun yen kepengin weruh wong tuamu takon Janaka sampean pirsa wong tuamu wis ning epek-epeke Janaka mung kari nonton wah ambo mau-mau rasa dadak tekan kayangan Kula tak nyuwun mriksa men lega ati kula nggih Den. Yo nyok tampanono. Wes. Ditya sampeyan. Kowe Janaka arep lelanging jagat lancuring bawana cokot kowe. Ben pokoke aku nek ora ngene iki ora kelakon-lakon penjangaku. Pak cokot mbuh satu mbuh ora sing penting tak geget. Aku pokoke niate anggere geget aku niat. Mbuh satu mbuh ora. Nek urung jerit urung artas. Ayo amuk legane ati kowe. Bagong non kowe tadi abdi seprodong sprene demenake ora kaya sak gedagan iki lha kok tadi wangkal kowe perkara wangkal ning mergo kula duwe gegayuhan Gus nek kula ora duwe gegayuhan ora bakal kula wangkal Bathara Guru kan maring keterangan kali kula. Ora menehi keterangan sing gumathok. Tekan lak-laning naga. Kendhita ayat mimang kadhang dewa. Kula mboten ajeng mundur. Wah, wangkal, wangkal wae. Dan ah, ah, ah.
apa ora, Bu? Piye? Mboten mokal. Iwang piklun Bathara Guru paring dawuh mekaten. Lah sebab e Bagong kula tibani. Tangan kula mboten dipun raosaken. Tak dupak ora apa-apa. Lho, lah kok elok temen. Lah kok dadi ditamani Janaka didupak Werkudara ora apa-apa. Bagong kok ampuh men. Nggih, nyatanipun mekaten. Wis kana do mundur. Tak sawange kaya ngapa wujude Bagong? Lah kok kedape-dapi temen kaya ora sebaine. Lho kok sing durung perang kok wis getak saking glelengku kowe. Amun sura merata jaya merata imbang yen padha-padha. Oh sapa iki? Lho dadak takon wong Kresna ngono. Oh iya ning. Ana napa Den? Aku ming butuh ngendhake kamurkanmu. Kula mboten ajeng pripun-pripun nek pun wonten sing pecah paring keterangan dhateng kula. Kula nek mboten ngenten iki mboten kelakon penjangka kula. Gong. Eling to, Le. Iki ning negara Ngamarta kok gawe geger negara Ngamarta karepmu piye to? Truk, rene gejlek cengelmu. Mundur, kere. Kere kok ya kere kok. Ayo. Gayane koyo ngunekke wong sak penake dhewe ora. Mangsane ajen apa sampean? Oh lah dalah. Oh lah. Kowe iki ngopo melu guyu? Ayo men gayeng. Ora ana sing guyu kok ya sepi. Mati dening aku kowe. Kowe ya. Ngopo? Kowe ya mati dening aku. Mani rong ngoten lho. Sing tak wedeni apamu? Kelakon penjangkaku, aku wis weruh sapa sejatine kowe. Terus areng apa kowe? Oh, ditenono, entenono kene. Ruto saking gudho sang guru kula yen amutusa sang sri koko prabu kula kadhawan menapa dene paduka koko prabu lenggah wonten ing ngandhap kula ugi dipun lenggahaken wonten ing ngandhap yayi sampun nganti ginakaken peningal lair nanging peningal batos. Menika Bagong, blegeripun mancen Bagong, namun monggo to. Kula aturi Mas paosaken ing lenggah wonten ing singasana pelengganipun Bagong menika sinten? Aduh. Pukulun sang asih Prana. Mboten nama mokal menawi Bagong kados mekaten kawontranipun jebul paduka ingkang ngembani dhateng Bagong sembah bekti kula kunju. Pukulun sang Hyang Wenang. Apa ya, cacilik ngenyak-nyak sirah ini? Hah, ngantil lah. Mulanya kok ampuh, Petro? Enggak, ayo. Siapa yang cerah ini? Ya, gue sang Hyang Wenang. Ngangguk lah. Jari kotrak-kotrak. Nah, iya, yes, Ben. Itu dunia ini ngangguk. Seragam SD ya. Wong edan karo sapa-sapa kok dijak sembrono. Pukulun bekti kula kunju. Nggih ya. Darma kusuma ulun tampa. Pukulun bekti kula kunju. Iya. Kresna ulun tampa. Lajeng laman menika kados pundi Pukulun Bagong? Nun. Ulun ing bakal sak jarwa lawan jeneng kita. Nggih, kula mung buta ngertos mawon kok Pukulun. Thank you.
nalika siyasmaya tinanting dening Sang Hyang Tunggal. Apa kepengin urip ning kayiwangan lan apa kepengin mapan ana ing jagat. Siyasmaya kepengin netepi minangka darmaning pamong kanthi wujud Semar Badranaya. Nggih. Jaman semono pancen durung ana titah ingkang mapan ana ing jagat, mula Semar banjur diudunake ana ing donya. Isih jamaning para jim. Oh, terus Semar mangsa ki jenan ora duwe kanca, ora duwe ruang, tumuli munggah ning kayiwangan nembung kawan Manikmaya. Manikmaya Mahasinga sampun ngrawuhake kan panjenengan ulun. Tumuli ulun ingkang nyipta, tumuli ulun ingkang paring dawuh, Semar, kita aja kuwatir sabab ing sakungkur kita wis ana kanca ruang kita. Saka ayang-ayanging Semar mandi cipta ulun wenteh wujuding Bagong. Oh, padha karo Bathara Guru mau. Ha iya, ning apa arep bubar jam 10? Ha iya ya, Gong. Kuwi mungguh kang dadi sejarah kita, dadi antaraning Nolo Gareng Petruk Bagong kuwi temene ingkang luwih tuwa Bagong. Dek. Dek Truk. Gleleng kae bare. Nang nyilah ditene, wah ora tenan to. Bareng menang tua terus jaluk apalane. Terus mengutang ora. Dek Gareng nang di arep tak ketraki. Aja Gong ora ngono Bagong mungguh. Asal mula bukan iki. Dadi kita kuwi mboyapi nutrakake dening sapa-sapa nanging sarana cipta. Kita besok bakal manunggal sajuga maneh kelawan Semar ya Sangismaya pono kawan Bagong. Kita wis ngerti lan wis trima. Sampun pukulun matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih pukulun. Ulun kundur makayangan. Wis ra gleleng wani ngetrak. Ha, cedhes kowe ya. Celurut. Dewa-dewa nganti mudhun ning jagat mergo pokal gawene Bagong. Wah, trendel. Monggo, Di. Bagong kepiye? Nggih, pukulun jumbuh kan pengendika panjenengan. Kita mboya percaya karo panjenengan ulun. Mboten berkahin, mboten pitados pukulun ning mung kepengin ngerti sak nyatane kalih piyayi sing pancen tenan-tenan nalika semanten merui kali nopo dumadosipun Bagong. Ulun yo prisa. Nanging pendengan pukulun yang buatan nyipta, yang nyipta Sang Hyang Wernak. Yo Bagong, kayangan bubrah. Buatan bubrah pukulun sampun kula kirim. Rewala rawan. Supados ngatasi kerusakan kayangan. Yo. Tukang telu, laden tukang papat. Ini mengke pun beresi pukulun. Ah, sing bayar sapa? Mengko dilebokke teng tagihan kula. Kula gadah rekening. Mengke-mengke tukange dibayar nganggo BPJS. Aku iki nggo wong lara kok nggo bayar tukang. Nek tekor ra. Sembah kula nyuwun pangapunten nggih pulon sepisan malih nyuwun pangapunten iki kahanan lakon kaya niki mung nuruti Pak Ganevo pukulun. Iya iya iya. Bagong ora dadi ngopo lun kundur makayangan. Nggih, sembah kula pukulun. Go kelenggani wong iki kulon padha weneng. Lah saiki Bagong ya wis ming Bagong lumrah. Duh. Nek endi cak? Tulung, Truk.
Aku wis ra glelang, Tru. Tulung tak ngeke, Tru. Wah, ayo cemplung peceren ra iso tani. Niki wau le ampun kenggonan Bathara Wenang. Wah, ora ngerti. Ora ngerti karo nyengenges ya, Tru. Dora werku dora duwe nyengenges. Lara matuk ngono. Yer yer yer. Petro Petro Edan, Petro iki irunge nyangkleng. Meh wae copot mekutaku. Ah. Wani bales wani nek karo kowe. Piye, wis paham? Wis, Pak. Wono ku karaku iki ternyata kembar, Pak. Wih. Oh iya, heeh, cangkeme jembar. Dapurmu. Ngopo ning kene iki? Ajeng kaya Ndara Janaka. Janaka ya Janaka, Janaka kok Semar. Syukur Bagong nek kowe wis padha ngerti lan wis padha insap. Nggih, Pak. Kowe anake sapa? Mboten pinutrake kula kedadesan kaya ayang-ayange Bapak Semar. Eh, syukur, syukur. Teges kowe iku sesuk sing bakale tansah nyawiji karo Semar. Nggih, ngkaten, Pak. Ya cinta pancen kaya ngono Bagong, kabeh wis kababar lan kabeh wis paripurna. Mugi-mugi tak muga-muga tansah dayanana katentreman lan karukuran mring sagung kang padha lenggah ning jagat iki. Nggih, mugi-mugi, Ndara.